pomo hajatan mantu dibudayakne gawe ikan ngono piye gurameh gurameh apa ya gurameh goreng lalapan gurameh apa lele apa nila ngono piye kena kita ya elit nih lalapan gurameh kita ya elit nih urung tau tumon hajatan wis ingone gurameh lalapan gurameh ini urung tau tumon iya kok mati diumumne ngono ben umum ngono iya guys menurut guys ben umum hajatan gurameh hajatan mantu digawe ingone lalapan gurameh ngono piye matuk ora nah lelene yo gede-gede guys pisan guys nah ini lele lelene guys meneng guys lelene guys ono lho guys lelene guys ono lho guys guys iya guys menurutmu guys matuk ora guys mosok rawon tahun alif sampai tahun rok rawon iya guys biasa nih gaya lalapan gurameh